dikungkum dikunyah. Assalamualaikum kanggo semuanya. Reang ki dinakin ki menggawene mesin cibrengkok. Sekin mah menggawene lagu wingi mah menggawene nyemprot ya bari nanjangi, bari meragatna ngoyos. Sekin mah reang ki bener galeng nutupi apa kini kan tarum? Nutupi suket. Suketnya kandel diteplok karo endut, barangan endutnya ancer ya kan tarum. Iya. Aduh, ya wis. Pak, kan tarum kaya wis orang pengen anu ki. Sampai tangan. Karo tangan, guys. Angel. Melure Ki. Pak, karo tangan soalnya jeruk kene mah. Lemah cair. Aduh, beli bisa plek-plek beli. Edek-edek karo tangan bae. Melangkah-melangkah angel. Sikile. Kok Kang? Iya angel. Angel, melangkah-melangkah sikile. Borong suku gembel banget. Sabut dingin ya, Sabut dingin iki. Jari dingin kene iki amberan. Ada pating jembrong. Caranya mekenen. Lemah cair buat pen dipercaya maka non Kang Tarum. Cair lemah aku, guys. Ning anu mah parane kidulan mah maculku sampai di mengkenen akan rodok. Ini kene mau beli ki delengan arek tan siji bae aku. Kayak kain bae oli lemah. Kayak kain pegoi lemah delengan. Oli lemah kene mah ya blarat sama aku. Nanu cek-cek ya karo tangan bae aku kenen. Bak karo tangan ora dadi. Angin lorot air mah. Larak Bae guys, Kang Tarum delengan. Ya kayak kenen kudu ke aku. Sabar kene mah. Ya Kang. Udah Jawa. Kudu dawa. Orang bedul dawa mah ya angel. Wis. Wah, Kang Tarum kaingon. Tapi ya alhamdulillah lah disyukuri bae Kang Tarum. Dalam maning lebaran ora kene. 5 dina maning lebaran ki. Dina maning. 5 dina maning. Ya lulu kanggo. Iya. Kanggo nang belanja lebaran nih Kang Tarum. Ya wis ya guys. Semangat ki kanggo para petani Nusantara ki. Lagi kan mareangku wis ngumpul-ngumpul oli ali-ali ning penduduk wis ning jentik ki gari ngumpulakan sedina maning reang ki. Iki tuku kene ning jentik ali-ali ki. Ya wis guys, ramak ini alhamdulillah dinakin ki bakal ke sore masar. Tuku ali-ali ning toko anu Mutiara kanggo ning jentik. Ya wis ya guys, dikukum dikunyah. Assalamualaikum kanggo semuanya. Bye bye. Kok oli ya. Kok ya. Mana atuh guys. Oke. Bye bye.